No! Mbatur, pas now. Alhamdulillah, wak. Nembaga ditanggap dalangnya pada tua-tua, nolongnya. Iya. Apa ada, cek? Kesuwe nganggur, wak. Apa maning dalang artis? Sikile kenang kiung tandur melulu. Aduh, ya. Nol, wak. Kosen dalang rainnya pada megar-megar, wak. Pada megar-megar. Anak sing padam tas ngelektor, anak. Anak sing tas kegaleng, anak. Anak sing nonggo di tikus, bayana. Anak, iya bener. Rombongan blokok, cek. Barang anu telung tim gini wa. Gini telung tim gini. Iya, ana tim jingklak ana. Tim jingklak ana. Tim iblis bocah wingi sore ya. Ana. Tentune anak kabeh dur kumpul kabeh ning kene diborong ning bundae mimi asdi. Tim unggut siji. Pertama mau ana bendrong kering. Bendrong kering sing kedua mengko ana bendrong ngetan-ngetan marane marani ning desa Semarangan. Semarangan ya. Wong suki kini nang pada gegaleng maning nang. Iya. Kang anu ni wini maning tur ya. Pada nyocor pi kraca. Nyocor pi kraca maning kaya sing kaya artis. Ayo, dalam gelap pada ireng. Ayo, bendrong